Nah, iki bola ya. Tak sepilnya saka Joko. Sampeyan cek sendiri materi iki yang kita jual. Barangkali ada yang minat iki requestmu bola ya. Iki wedhuse ayu lur, enek alise lur iki lur ya iki. Umure pinten iki Pak Kaulan? Saat nih 2 bulan lebih. Akane di kandangnya Pak Kaulan ini menggunakan campuran pakan telo iki. Niki telo jenis nopo nih, Bu? Telo sing kulite merah. Oh, kulite merah iki. Berarti cara pengolahannya disawut ngeten iki. Oke, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Kita berkunjung lagi di tempatnya Pak Kaulan, bro ya. Kita langsung masuk ke lokasi kandang. Kita izin dulu berarti materi ini bro ya, yang kita keluarkan nih. Ini ada betina bro ya. Luar biasa. Kita izin dulu. Pak, assalamualaikum. Izin riyen Pak nggih. Niki kok mirengnya jenengan ajeng ngedalaken mendo ngoten nggih. Nggih. Dan sebelumnya izin dulu kita sepil-sepil materi yang kita jual nggih Pak nggih. Oke, siap boleh ya. Enten pinten nggih ingkang dijual Pak? 3 niki. Enten 3. Lintene mboten enten. Mungkin babon-babon apa doro ngoten. Dereng, Mas. Mboten enten. Sementara ada 3 ekor nggih. Oke, dulur. Niki nggih Pak nggih. Lah, lur ya jantan. Sing kepala merah iki jantan juga. Iki sing anu Pak, betinane nggih. Iki dere bola ya, dere iki. Tak sepil satu persatu bola ya sebelum kita kupas materi atau sepil harga-hargane bola nggih. Iki posture semene ngene iki bola ya. Dicek dhisik. Niki bola ya. Sebenarnya di kandang sini banyak lur. Cuman ya ada 3 ekor saja yang kita jual Pak nggih. Lur kita sepilih sih lur ya. Iki ning kepala merah jerabang iki lho ya, iki jerabang iki lho ya iki. Air iki nah iki jero. Oke lur ngene lur, materi tapi sing dijual hanya 3 ekor lho ya. Iki jantane iki maskote iki. Dan seperti biasa nanti info lanjut bisa langsung hubungi Pak Kaulan lho ya. Nanti nomor HP atau nomor telepon tak cantumkan di layar video di pojok kiri bawah lho ya. Oke, langsung saja kita lanjut sepil-sepil harganya. Monggo Pak kita awali dari sini Pak nggih. Dari sini Pak. Yang jantan niki Pak. Nah, iki jantan kepala merah iki lho ya. Iki lho ya. Kita awali dari sini. Nah, iki lho bolo, jantanmu lho. Iki lho ya, requestmu lho ya. Weh, telingane iki. Cek pasungane, sampean cek sendiri bolo ya iki. Iki umure pinten Pak Kaulan nggih? 3,5 bulan bolo ya iki. Anak tunggal gini Pak. Kalih. Oh, tunggal ini kalih. Setunggalnya kepala hitam. Nah, iki bolo ya. Insya Allah kambingnya sehat, aman, mboten cacat, mboten cangklir ya Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Dicek. Didelok to Mas. Nah, ngono. Ya didelok sih lur. Aman. Aman. 2. Loro lur, ora kelong utuh loro iki ya iki. Speke gini iki bolo ya, kepala merah. Iki bolo ya. Ini nanti untuk harga kita langsung buka apa di Japri mawon apa di langsung buka harga Pak Kaulan? Sekitone langsung dibuka harga nggih Pak nggih. Terus untuk yang ini materi pertama umur 3 bulan setengah nggih. 3 bulan setengah langsung kita buka harga berapa nih Pak Kaulan nanti? 4? Itu harganya apa nego Pak nanti? Karepe net niki Mas. Karepe net. Karepe net iki lur. Wis ngene lur ya, nanti info lanjut bisa langsung negosiasi ke nomor telepon Pak Kaulan bolo ya. Iki dibuka harga sementara 4 juta. Ngoten Pak nggih? 4 juta iki. Engko tak sepilne babone lur ya iki. Iki sing anu lur materi pertama kepala merah bolo ya iki. Jalur sengkelat. Oh niki masih punya keranda dari Sengkelat. Nah iki lur ya. Niku maksudnya real saking Sengkelat Pak nggih? Real keranda dari Sengkelat. Wah, buntute der iki lur ya iki. Iki anu Pak, maksudnya Putu Kliwon. oh putu kliwon. Oh putune kliwon. Lah sing di tempatnya Pak Kardi. Iki pakai dot Pak untuk saya ini Pak. Langsung sundul. Langsung sundul. Oke. Terus, untuk konsep pakannya niki damel napa niki? Ramban. Tamban terus kalih komboran oke. Oh, combor oke, ijen nggih oke wonten nggih. Oke, siap ki materi pertama bola ya iki. Terus yang kedua, berarti tunggalane wonten Pak nggih. Nggih. Iki tunggalane bola ya. Oh, ya metune beda lur sitok ya ndase ireng lur iki lur. Ki speke
Podo lur. Coba jenengan pegang Pak sing kepala hitam niki Pak. Lah iki. Iki. Umurnya sama lur karena satu bapak Pak nggih, satu kandung Pak nggih. Satu kandung kalau bola iki. Terus untuk yang ini nanti untuk harga sama enggak Pak Kaulan? Ini 3,5 juta. Untuk yang ini 3,5 juta juga masih punya keranda dari sengkelat. Jadi satu kandung dengan yang kepala merah bola ya. Bola ya. Nah, iki bola ya. 3,5 juta niki teman nego sini Pak. Negone tipis. Nego tipis bola iki. Iki nego tipis iki bola ya, jantan. Iki lur pasungane lur iki lur ya. Iki bola ya dicek. 3,5 juta untuk yang kepala hitam iki bola ya. Terus niki enten dere. Dere ekonomis kita iki dulur iki. Nah, iki derene iki. Umure pinten niki, Pak? Ini kawan bulan. Oh, sekawan bulan nggih. 4 bulan ngoten nggih. Maksudnya gini iki tunggalan niki mboten? Beda ndok ngoten. Iki pisang melek babone mati tis nih. Oh, sing niki induke Mas Titis. Iki bola ya. Nah, rada kurang perawatan lho iki ya. Maksudnya ora terawat, mungkin kurang perawatan karena Kurang susu. bisa dikatakan iki yatim. Ngene Pak nggih, yatim iki lur ya. Mbok wis gak ono iki lur. Iki keranda sengkelat juga sama. Nah, iki bola ya. Terus untuk yang spek ini Pak, kawalan diri kita buka harga berapa nih? Duka pinten, Mas? Duka pinten? Lah, iso duka pinten ki piye iki bola? Bayaran pembeli. Oke. Untuk yang ini piye lur ya? Pak D iki rada orang regane lur. Soalnya spek iki sing niki sampean cek dhewe, setelah sampean minat engko langsung japri di nomere Pak Kaulan. Jadi ada 3 ekor bola ya. Mungkin ada lagi Pak yang dijual. Nggih, niki dereng sade sing alis-alisan niki. Pas payu sama nurung sik mie. Terus nggih menawi enten sing kersa lho Pak mengke Pak. Niki ini jantan opo betina niki Pak Kaulan? Oh betina nggih. Ki blus Pak niki, kita blus nggih. Ki eneng materine lur, ora konangan lur. Wah kae lur iki lur betina. Wah telingane bolo iki bolo ya. Enek spek anyar neh lur iki. Nah, nggih menawi mengke enten sing kersa Pak. Nah, lha wis semene gedene lho lur. Nah, dalane anyar neh lur iki. Saya tak sepile lur ya, tak sepile. Barangkali ada yang minat iki requestmu bolo ya. Iki wedhuse ayu lur, enek alise lur iki lur ya iki. Umure pinten iki Pak Kaulan? Saat niki 2 bulan lebih. 2 bulan lebih. Iki satu keranda dengan yang tadi. Oh, iki bolo ya. Oh, nggih bolo ya. Pak niki mungkin misal lagi misal ada yang minat mungkin kan kemarin ada request warna budeng atau hitam Pak nggih niki. Untuk umur niki 2 bulan lebih napa kurang? Lebih nggih. Lebih. 2 bulan ini lebih iki bolo ya iki. Umumnya marah sih. Oh lebih. Nggih, lebih. Oh lebih nggih. 3 bulan dereng. Heeh, anak tunggal. Kalih sing tunggal mati. Oh tunggalnya mati. Mriki duke mriki upgrade. Oh malah mubeng ngoten nggih. Heeh. Terus kira-kira iki mau kan ra sengaja Pak nggih, ra sengaja njaluk di video sisan nggih. Nanti misal ada yang minat kira-kira dibuka harga berapa nih Pak yang ini Pak Kaulan? Nanti. Guyu lur iki lur. Arep buka rego sih dipikir-pikir sih lur iki lur. Tadi iki speknya ya rada mending lur ayu lur ya, speknya ayu iki. Calon babon. Nggih Pak, calon babon nggih. Iki lur ya. Yes, siap. Pripun? Dipikir yen. Oke, bolo ya kan misal nanti minat iki kambing warna unik bolo ya iki, unik. Kaya kruwok rupane lur nggih, kae ireng wis metu alise lah kalau lur iki lur. Neng kudune dibuka harga sisan Pak nanti biarin 4.000. 4.000. Oke, lembut ora napa iki buka harga. Yang jelas gini Pak nggih, kok intine mbah murah mbah larang tetep dibuka harga. Soale pemirsa iki ben penak leh ngenyang ngoten Pak maksudnya Pak nggih. Iki buka harga 4 juta nggih. 4 juta iki bolo ya 4 juta. Iki juga masih punya keranda dari sengkelat juga iki bolo ya. Ki apik lho rupane lur iki lur. 4 juta. Iki 4 juta bolo betina bolo iki ya. Damel nduk, ya sapa ngerti mikir rezeki apik iki payu kan. Iki bolo ya iki. Oh, lah iki konangan tukang sotek iki mau lur. Motor napa lah. Oke, iki 4 juta bolo ya iki. Iki materi terakhir betina warnane ireng eneng alise bolo ya. Terus ini perjalanannya ternak pripun Pak niki selama tidak dikunjungi Marvis Official? Semakin menyenangkan apa semakin menjenuhkan kita selalu semangat ya kita ya. Tambah semangat. Tambah semangat. Ya Allah. Pinten ekor Pak saniki teng kandang iki Pak? Nggih.
Hitung kepala ya 25. Oh ya Allah, 25 ekor. Weleh. Besar kecil loh. Oh, cacah nyawa. Cacah nyawa. Cacah nyawa nggih. Cacah ndas ini. Cacah ndas nggih. Terus anu Pak napa niku? Untuk konsep pakan kelihatan jenengan pakai napa niki silase nggih. Nggih. Damel silase nggih. 20 ekor nggih, 25. Nggih. 25 ekor iku dikerjakan sendiri apa pripun? Mbok wedok. Kali mbak wedok, ya Allah luar biasa bolo ya. Iki tak nggih nambah durasi aku ndelok kae iki Pak Ade nggih. Ibuke kae nyapa kae Ade kok iki. Cara pengolahan pakan dari apa jenenge iki Lur? Telo iki Lur ya, telo iki. Nah, iki lho Lur. Requestmu bolo iki ya. Konsep konsep pakane di kandange Pak Kaulan ini menggunakan campuran pakan telo iki. Niki telo jenis nopo nih, Bu? Kulite merah nih. Oh, kulite merah iki. Berarti cara pengolahannya disawut ngeten iki nggih. Disawut terus mungkin disukani ampas. Disukane ampas? Ampas tahu. Ampas tahu. Nggih, kali anu niku. Bagian niki sampun dipangani ngeten iki, Bu. Nggih. Iki bolo ya. Damel campuran. Berarti anu tiap hari ngeten iki nggih. Nggih, bendi. Damel telo ngeten iki. Nggih. Wah, luar. Gede namun. Oh, Jam alah. gangsal ngoten mungkin. Jam gangsal. Nggih. Berarti lek cara populasi 25 ekor niki terus pinten kilo telone? 10 kilo 10 kilo per hari niku. per hari. Baik, luar biasa luar gitu ya. Luar biasa. Nah. Kesane mboten keselen nemen. Oh, nggih, siap. Carane ngene bolo ya, disawut bolo ya, disawut, langsung dicampurne ampas tahu langsung dikasih. Lah silasene cara Silasene mungkin silasene disukani silase terus mungkin diulet kalih niki, diulet. Kandange niki diulet didados nis tunggal ngoten. oh ngoten. Oh, nggih, siap. Po, anu didalan ketep iki, Po. Sekedap mawon nggih. Ben rada ketok anu. Kita sepine sik konsep pakane bolo ya. Kadang kan itu sing dicacah ngoten nggih, Bu. Kadang dicacah ngoten niki disawut. Disukani ampas tahu kan niku. Mboten saged ngulet. Oh, ngoten. Oh, nggih. Siap. Ini lho tak sepine kon jaba lho ya. Nah, iki bolo ya. Tak sepine saka njaba. Sampeyan cek sendiri materi iki yang kita jual. Nah, iki bolo ya. Materi yang kita jual 2 ekor iki jantan semua. 1 induk keranda dari sengkelat bolo ya iki. Tadi yang kita jual ini harga untuk yang kepala hitam 3,5 juta. Untuk yang kepala merah ini 4 juta bolo ya iki, bolo ya iki. Umure 13,5 ngoten Pak nggih, Pak nggih. 13,5 bolo ya iki. Nah, iki lho bolo ya. Weh, sampun Pak nggih. Cuma 3 ekor yang kita jual nggih. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi Sami. 3 ekor niki saged terjual neng lokalan mriki mawon nggih. Terus mungkin kita buka harga kan tadi 4 juta nggih kali 3,5 yang mau japri nggih sini kalau japri. Mungkin itu sudah free oke belum Pak kawalan? Nek tebeh-tebeh kula mboten wae. Nah, tapi dereng-dereng free ngoten nggih. Oke, siap. Pokoknya ini loh ya, nanti lanjutnya bisa langsung hubungi Pak Kaulan. Boleh ya. Nanti untuk pengiriman pokoknya gampang lah nanti Pak bisa diatur ngoten nggih. Mungkin ada yang cocok untuk jasa pengiriman kita bantu ngoten Pak Kaulan nggih. Oke, matur sembah nuwun Pak Kaulan nggih. Oke, bolo. Iki materi terakhir betina warnane ireng eneng alise bolo ya. Ya, mungkin seperti itu. Ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri selamat sore, salam hari, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.